Iya lek, sesuk sudah mudik. Ya sudah setahun pisan ora mudik. Jare randedit. Yen duwedit ning ngepres cukup tinggu transport mulai tekan kampung tok. Ini kan sing penting aku anak bojoku iso sungkem karo wong tua, silaturahmi karo sedulur-sedulur tangga-tangga. Lah engko ora urung ya ngrepoti wong tuamu. Ngrepoti piye? Lah randedit mulihmu apa ora urung njaluk sangu? Sorry no, aku ngrepoti wong tua. Apa ora ngelingi? Sangang sasi lho, digembol ning wetenge wong tua. Lahir ceprot bayi, diupeni tekan gede. Masa wis gerangung-gerangung-gerangung ngene aku, Cek. Ngrepoti wong tua. Siti-siti papek-papek, mbak-mbok-mbak-mbok ngono. Malu no, hati nuranine no, bos-bos. Lah terus balimu piye? Apa arep mlaku? Kan aku ngejak anakku, bos. Lah terus hubungane apa karo anakmu? Dulur-dulurku kan okeh. Mesti pitrae anakku kan ya okeh to. Nek monggo transport ya turah. Oh, jebul subsidi silang. Asem ngampune malah mbok pateni iki. Wedang kurung tek lho iki. Ben. Gagas kowe mumet aku kok. Iki tenan lho iki. Yen duit pitrae anakku iki ngono kae. Malah bojoku shopping nganggo duit anakku barang kok. Wis, ning tak ijoli len. Mosok kok ya. Yen kelingan. Wis bojo ora genah. Lah yen bojomu ngono ki apa ya nganggo duit pitrae anakmu nggo shopping ngono ki? Has. Ya iyalah. Kok wae.